ana ing negara Ngastina. Nanging anyosaken Sang Prabu Duryudana. Sinarep piyambake jengkar saking ing Trenggal, boten nriyiti dhateng ing lawangan pamungkas tamen Bara-bara Brajanana Danamerta. Kasegaran ingkang tanpa pinariksa sumedya manjing dhateng ing sanggar pawarnan. Sinare Sang Prabu ngagem busana kaprabon sedya manjing dhateng ing sanggar pawarnan gantos busana kapandhitan. Sinare ngagem busana kapandhitan Sang Prabu ngasta ratus dentasmu kumulane ratus ngantos manteng sak dolanan gedhe. Muningane maning ratus sanalika kamtenan Sang Prabu Duryudana sendhaket asta suku tunggal. Sendhaket pesarane makna asta tanah suku sekel tunggal kumpul plak tersasat kadogene manungsa ingkang mati ngadeg. Nanging mati sanjroning urip ngempet babar hawa sanga ngeninga cipta dununge kira-kira menahan manah sampun ngantos kongsi kadal dhateng ing satunggaling sami. Menapa panjenengan suwun enggal kasedadan menapa ingkang kasejo bayo merambat wong asu pikulan golek ana kali kangku warangka manjing ing jeroning curika iku bambaning Gusti lawan kawula. Guru kang sejati ana sandharane kutha Panaraga.
kadya betul. Dasar kawula cilik mboten tau mambet bondo cenggowo. Sinar mambet bondo cenggowo. Kok para kawula dasi. Ribute kawula dasi persasat kadya selo blekiti arane. Selo kadya sing watu. Blekiti arane semut. Persasat kadya dene. Semut ingkang samya mungkak ana ing sawasane. Bolong-bolong alon, bolong-bolong ketan. Ana bendara ana kawula. Ana kawula ngapa bandara. Ngantos ra bodhoyong salang tunjang asma. Bocah sinten bayang ngandhap saking ing siti bentar. Danyang Durna ngawe-ngawe anane raja saking ing kraton Tirta Girisara kaya biyuh kraton ing Ngastina Negari. Anak Ejun sing bagus dhewe. Ratu saka ing kraton Tirta Girisara. Prabu Singaradha. Wonten sing ngadhawuh
nimbali dhateng ingkang putra Prabu Singaludha. Ngene ya nak ya. Econ kersa paling ilmu jaya kawijayan guna kasempitan. Tapi econ darbeni penjaluk nggih Singaludha. Wone nggih Kanjeng Rama. Panjenengan kersa maringi ilmu lan ingkang putra Singaludha. Panjenengan niku nyuwun napa? Kene ya nak ya, wone nggih Rama. Econ darbeni kekarepan Pandhawa iki dina gawe bendungan Kali Sraya. Maksudipun kados pundi Rama? Pandhawa nyata-nyata estu damel bendungan Kali Sraya. Maksudipun kados pundi? Kene ya nak ya. Yaiku Gustimu Prabu ing Astina Duryudana nggih. Njaluk tulung karo anane Icun. Iki dina siramu nggih Singaludha. Wone nggih Kanjeng Rama. Iki dina siramu tak utus njebol bangunan bendungan Kali Sraya iku. Ados-adosen yo nak yo. Supaya rusak sepisan. Kabeh pindhune suwe bocor. Ora ngeteni nggih menawa yaiku prajuritmu sing mah ewu-ewu lebokno sing ana sanjroning kali iku ngono. Wone nggih maksudipun prajuritipun ingkang putra Singaludha ingkang manggen wonten banyu supadosa jegur wonten inggih menika bangunan Kali Sraya. Bendungan Kali Sraya ngaten lho. Iya mak ya iku sing tak jawab ya tak jawab. Yen pancen nyata anak Icun tuhu dawe guru kapala nyata Icun bakal mejan ilmu yaiku ananing ilmu jaya kawijayan guna kasempitan iki. Wone nggih Kanjeng Rama ingkang putra ngetapaken para wadyabala ingkang manggen wonten banyu. Ora ana banyu kok. Sing ana dedharatan yo tapno supaya Pandhawa gegrek ananing penggawe wedi karo ananing prajurit usandika dawuh benjang menapa. Aja kaya bocah maneh-maneh, aja kaya bocah maneh-maneh. Iki dina sing kudu ngetapno prajuritmu. Wah. Ladir kantun pinar mahkota nih nyolok prajurit saking negari Tirta Wisnu.
Mas Mulelo kupu kanan kina pengen kadengeki orang ngarani siji lawan siji degedeno bola bukan siramu dak timbali ana ing alun-alun keraton Tirtagirisa degedeno para prajurit bariso manuyung-uyung mandha-popo bariso ana ing alun-alun keraton Tirtagirisa mergo marmaning sun didhawuhi kan Rama Penembahan Danyangdana Bono Kresa medharno anani ilmu sumedya diwedharno karo aku ilmu jaya kawijayan guna kasentian banjur duweni kekarepan ora ana maneh odos-odos yaiku Bendungan Kalisraya odos-odos ladening sing ana dedaratan sapa sing jaga siramu kudu wangi labuh-labuh lawan marmani isu lha Gusti benjang apa kowe yo aja kaya bocah maneh-maneh sing ana banyu odos-odosen sing ana dedaratan tandinga sapa sing jaga bendungan iku Sandika dawuh tak bujuki banyak ini yang aku yang puji Sang Prabu Singalodra ngopos dhateng para prajurit ingkang ewu-ewu tindak dhateng ing Kalisraya den bendung para Pandhawa sanalika kaping beber ane Bancala manjing dhateng alun-alun kraton Tirtagirisa
Prabu Singolodo. Sendhakep asta setunggal. Sendhakep sarane makna asta tangan suku sikil tunggal kumpul. Bersasak kadya mati-mati. Sanalika Sang Prabu Singolodo jejak berdiri abang kaping 3 mungging dirganto. Prajurit Sang Prabu Singolodo. Kapetun pengawak Madya Yaksa. Madya menika tengah, Yaksa menika dhuwur. Kadhek bobone kathah silone. Samarga-marga mamerna dhateng kadhek biyen. Tegese sak dalan-dalan mamerna kawitane ketemu patung kanggo ulu-uluan. Ketemu pedang kanggo bacok-bacokan. Ketemu lenggis kanggo urek-urek kuping. Ketemu pecok kanggo pokok-pokok geger.
Tandha yekti jalma ing ngarone amit-amit gawat kuwat. Ana tandha seneh ingkang dados cucu ing bebarisan Rudra Harimaya Rama. Ketemu aku gedene sak muntang. Aku den tanting tangan kiwa, den jotos. Gaya ajur sawana. Yun kakak. Ana tandha seneh. Intine Rudra Harimaya Rudra Harimaya. Ketemu wit panggi gedene prangkok. Dan jebol bul tahu kaca yuk kakak. Ana tandha seneh. Ketemu barongan rong dapur jebol bul kanggo sumping. Sanai para prajurit sudah tindak dhateng ing bangunane Pandhawa kali Sraya Gendhung ing ngriku pating bleber pating Pancala kaya kumpeni anjok ing babakaning kapal.
Binatara Dewa Yogata putrane Kurma Datuka Yogatukaca lan putraku Antarja wonge kanthi kowe ingkang putra Antarja kula kakung Gatukaca kanjeng enten apa ngene ya nak saka rumangsanipun diutus kelawan Gustiku Sri Nalendra Bathara Kresna yaiku njaga bangunan tambak yaiku Kalisraya tegese bendungan Kalisraya aja nganti ana sing ngrusak tatanane bendungan Kalisraya iku lajeng kados pundi Kanjeng nggone iki Kanjeng Kanjeng paring dawuh menapa iki dina yaiku Gustiku Nalendra Bathara Kresna kaya-kaya oleh wangsiting para Jawata mula bukane purwa diutus ngumpulna putra-putra Pandhawa aja nganti kelebon telik sandi apaya aja nganti ana dom sumur ping banyu aja nganti umpama ana manungsa sapa wae sing jero ora kena metu sing jaba ora kena mlebu iku dawuh Gustiku Sri Nalendra Bathara Kresna mula bukane putraku Gatukaca jam tangono pun taman ana dirgantara Antarja kaya mungkul pisan jam tangono wamu anoman ana ing jerone pertiwi dadi menawa ana sijine manungsa ana Degarata tandunganipun sing ana Degarata wone iki Kanjeng wis takon dawuh ilang putra Prabaca ngrampung aku dawuh Gatukaca den utus pihak Gatukaca Antarja den utus ndlesek wonten ing buka sanalika Prabaca namun ningali wonten ing Narasana wonten umbul-umbul perang batose Anoman iki sapa sing mau ngene iki kok umbul-umbul sing akeh kaya sanalika muningani Gatukaca jejak berdiri ambar kaping 3 Antarja besok wonten ing buka
Prajurit saka ing kraton Ngamarta gawe patining prajurit saka ing negara Tirta Girisuma yen pancen nata siramu Laresna bangun yaiku kabandungan Kalisraya ora nglimakno Prabu Singorudra sapa wae sing maju manah bakal tak sebetno ana ing pambina blebet wandamu kearepmu. Iki sapa? Wana manungsa kaya banci sapa? Baguse kaya dene Nyurena Dewangga.
Sapa kang dadi asmamu? Endi pinangkamu? Lan sapa kang dadi asmamu? Banjur setiamu apa? Mapakno raja sapa ing kraton Tirta Giri Sumala. Sapa kang dadi asmamu? Iya, yen pancen nyata sliramu gurung weruh karo aku. Iwak Maja atmajane Kanjeng Rama Arya Janaka. Patutang Kanjeng ibune Dewi Rara Irya, Dewi Brontajaya. Aku satriya Prangkawati, Raden Angkawijaya kang dadi asmaku. Wah keparah. Putra-putrane Bagajil Rajuna. Iya yono parang setiamu aku kang bakal yaiku balik raja saka ing kraton Tirta Giri Sumala. Siramu gelem balik apa ora? Yen pancen nyata siramu ora gelem balik, apa kepingin tak tanemi sekutel jiwa lempeng brodol waduk. Wah keparah. Langkok pangucapmu tak tebak dodomu mungkar batangmu kepalaku mati dening aku kepalaku. Ya mau panganan saja dulu.
Sang Hyang Binatara Dewa Yogatara Prabu Simaludra aja bunga aja kok kepok kaya dene penganten iki dina ora ana kanca para mati mergo asta iku ora ana ngertenono Angka Wijaya yaiku bawa pusaka penebih saka ing kasatriyan cacah utame ngono dodo lan yana bantuna jungkat tenang mukis mujeblong gadam keparep utamanira katu surate tegese wong cilik utama temen kakung jenenge wong lanang wacanaken brajanira tansih wacanaken tegese mbalangna braja gegaman tansih ngurang Jangga Pranggul catanira dawuh Jangga tegese gulu Pranggul tugel
pun kanca tegese limo warna arane ilang nindakaken sorti ambar-ambaran kaping 3 antara krendo tindang bawa kang sebodo anane wong blahi saka langit wong kena saka bae dasar wancining mangsa kala wanci tegese wayah mangsa arane mangan kala dilahi badhe bedhok tangale isih panasing katon gatel gumatel bedhok den jagur ayo Nalapasaken mawasa oleh-oleh soroting utama katingal pusaka ingkang saking ganteng kusuk enggih lunjak andhap kadhodhoki tamingi dodho saking kandele kulit pusaka loro dadi banyu sanalika Singalodra kala ana ing madyaning alun-alun kraton Ngamarta mangsa lan prajurit saka negara Tirta Girisma iso rampung tapi ratune Singa yaiku anggara ora bisa ngerti menika wonten menapa Kanjeng kok lajeng titah menika kok boten saged tejak dek dina kapan sing menungso gak mati ku ya dek dina kapan kabeh ku menungso ku mati tapi iki dina kaya dening Singalodra iku tanpa tanding mbok menapa sing kaya iku mula bukane nek putra-putraku kendho kabeh mundur ya aja mbok tresno nganggo Pancakara ngertenono
perkara iku mesti ana logikane. Tegese perkara iku ana logikane. Perkarane apa sih? Boten wonten malih Kanjengmu sedya krisak wontenanipun bandungan kali Sraya menika. Lah menawa bukan iku. Tapi yo godhek dina kapan sih ana perkara kang kok wis iki yo godhek dina kapan. Dadi iki dina wong sedya ngupaya angane minta Sraya. Pandhawa tak aga ora ana sing cukup mungsuh karo Siwanudra. Kiwadia. Lajeng kados pundi Kanjengmu? Perkara iku wis kula bukane aku tak golek minta Sraya. Wonten pundi minta Sraya aku dhewe ora ngerteni. Aku tak monggih dirgato rewang ana perang undur-undur. Maksudipun perang undur-undur menika menapa? Ngene ya nang. Menawa Siwanudra maju mundur. Menawa Siwanudra leren Sumbarana. Tapi aja caket-caket. Tegese aja cedak-cedak iku malah iso manteni karo semono iki. Ewa dialah. Belas katon dawuh. Benjang menapa ingkang putra ngrencangi perang undur-undur. Ya iku dina kula tak mongging ing Dirgantara. Sri Nalendra Bathara Kresna. Bathara menika kadosi dewa. Kresna landhep. Kula menika nyata estu titise sanjang Bathara Wisnu dewa ingkang ngaejawantah. Bathara Wisnu ingkang manjang. Sanalika kantenane Sri Nalendra Bathara Kresna ngupaya minta Sraya njajak Pertiwi ambak kaping 3 mongging Dirgantara campur gedhawi lelawatan.